sowan malih. Oh, sik urung rampung. Urung to. Malah geger wae ya. Lah ngene iki MC paham lagu MC ya. ora ngerti lagu. Ya ngerti kok. Sik tak terus sik ndak senene sing nyiptake. Manut. Kaya kupu lan sanale. Saiki wis rampung, Kang Mas. Wis po. Mas Mul. Lho, ijek ora? Oh, Mas Mul, ki MC Mas Mul saka musuk ya. iki anak buah Pak Mul biyen campur sari Toto Kromo. Lah iya, iki sing teko ki para hede-her. Iki sing kasebut Dimas Tejo ya. Dimas Tejo cabang Banyudono. Ya Allah. Balida. Nggih. Sowan ya Kang Mas. Campur sari Sekaranom. Sowan ana ing tlatah Karang Bawang. Iki dalane ekstrim. Lah iya, Tapi naik ke puncak gunung. Tapi piyantune sugih-sugih. Oh iya. Omahe Pak Tarubi. Wah, kowe ora ngerti ngisor kono. Endi to? Niki ingkang gadah damel niki asmanipun Pak sinten? Pak Tarubi. Pak Taruti, Jenderek Binga. Derek Binga. Oke, gantos besono. Jenderek Binga kagem Pak Taruti sekeluarga nggih. Ugi Mas kalian Mbak nganten asmane sinten? Mas Wahyu kali Mbak Yani. Oke, Mas Wahyu kalian Mbak Yani mugi-mugi dados keluarga ingkang bagya mulya donya dumugi akhirat. Sakinah mawaddah warahmah enggal-enggal pinaringan momongan. Jeniki Bapak Ibu tamu pisan mijil saking pundi Mas? Tlatah Sengon Manggiang Kabupaten Semarang. Saking Sengon Manggiang. Jenenge kancane cedak. awake dhewe ka ya. Oh, aku kulino liwat. Duwe son Ela kan lho. Oh, Mbak Ela hehe. Nah, Mbah Parman. Tumut boten niki Boten, Mbah Parman niku Mbah Parman. beda aliran. Oh alah beda ya. Kono aliran sayur. Sugeng siang Bapak Ibu. Sugeng siang Ibu. Nah, menika sedulur saking Jayan nggih. Nggih, apal aku. Lah iya, saking Jayan. Nggih. Lah menika saking pundi? Saking dene ya Allah, ya wis. Saking pundi niki Mbak-mbak? Oh saking Sengon. Sengon ki rombongan besan Cak Mul. Yo Sengon iki ya sedulur Sengon, alhamdulillah. Lah ya kok apal kabeh ya. Asine kowe iki wong endi to Cak Mul? Pak Ustad yo melu. Oh nggih, Sugeng siang Pak Ustad. Ustad. Iki ana sedulurku sing saka Banyudono. Wonten dawuh. Iki ana bos kita Pak Sadimin manggone Pak ning endi? Sadimin. Pak Sadimin. Tadi sudah WA saya. Nggih, Piawa mau. Katanya meh nyanyi. Once, ngersake lagu apa mau Cak Mul? Ngersakne napa karepe? Piye to nggih? Nek Dar. Nggih. Monggo Pak didahar. Dar, nggih. Nah, iki sedulur. Kalian pun rahapi nggih, Pak. Iki sedulur Nagosaren. Oh, nggih. Awet kono Sengon kene Nagosaren. Oh, nggih. Nah, mriki saking pundi, Bu? Deplongan. Deplongan. Iki ya wong Deplongan. Iya. Wah, dukun Lha reok. karo tamu undangan ombok keplaki piye? Dukun reok kok kuwi. Oh iya ta. Wah, Nggih, kesurup. Pak Sadimen pinarak pundi niki? Men, nanti to men. Golek angel men. Lek min, Lek men. jare kon marani. Kon marani rene. Lah nika sampun ketinggal kacamatanipun, kaca tingalipun. Wah, kae pas soreane ya wong rada sepuh ning ya tetep jumbleger. Oh, rada. Mergone ya kuwi mau duwite akeh kae iki. Umur kuwi hanya sebatas angka. Tapi nek jiwane nggih tetep jiwa muda nggih Pak Sadimin. Lah diparani sik. Nggih, sugeng siang Pak. Nggih. Pripun badhe ngersake lagu menapa? Bener ya? Heeh, bener. Kowe iki manut Badhe aku tak goleki ngersake lagu duit. menapa Pak? Salim sik ah. Salim. Salim karo Pak Kadus, Mbah Mudin, Mbah Mun. Oke, Pak. Ki anake Mbah Mudin. Nggih. Pak Sadimen ngersake kula napa ngersake lagu? Ngersake kowe seneni bojomu. Iki Haji Tubari. Nggih, Pak Haji. Saking Banyudono. Alhamdulillah. Amin ngono ngono lho Pak De. Ya. Ajeng ngersake jenengan wedi karo Mas Jio. Oh, lah nggih. Mboten napa-napa mangkersake. Lagune napa Pak? Gampang-gampang wae, Pak. Masalahe nak Mas Mau. Degleng yang tak ijak. Mau Ojo sing jenengan- angel, Pak. Ojo Oh, sing jenengan angel, Pak. WA Mas Mul menika ngersake lagu napa?
ninggal kasran ninggal katresnan. reoke Oh, di blendrongke ngoten nggih. Jenengan derek nyanyi. aku ora doman senek lho. Oh, nggih lah nggih nek mboten derek mboten kersa derek nyanyi nggih kaya biasane ngono ya Cak. Oh, kaya biasane. Dadi awake dhewe iki penyanyi iki aja ngasih ndremis. Lah iya. Penyanyi iki wong wis dibayar karo sing di omah. Betul. Ning patute lak ya ngono, ya ta. Wong kabeh mau kahanan ya ta. Nyambung tali tresno. Nyambung tali tresno. Ning tresno tok ra ning duwite ya gah. Mesti kowe ya ngono. Lah kowe iki penyanyi tekan ya mergo duit. Batine sedih ngrasake. Sedih. Sugeng rawuh Pak Kadus Mulungan. Iki mbahku. Iki mbahku. Nang kene iki sedulurku kabeh. Nika ibu-ibu wonten klebet, Bu. Halo Ibu. Ibu-ibu PKK. Teng klebet enten TV-ne mboten, Bu. Iki jamaah Nurul Huda iki tekan kene iki ya Nuwun. Allah. Nggih, Pripun mriki nggih kabehane kathah. tole? Sugeng santen, Bu. Nggih. Ya Allah. Sugeng kresake. Tamune Pak Tarubi ra umum akae. Iya, Ijen. Dinandake Pak Tarubi iki wonge ya apik sumanak. Iya, Lah yo betul. ngalah. Monggo dipun kersakaken. Monggo dipun kersakaken nggih, Bu. Asli. Diaturi lagune ya Cak Mol. Mbak Linda sing manggon nang kene asline budrek. Lah ngopo? Krungu blang-blung tok ora roh tanpa rupa ya ngene iki. Swara tanpa rupa. Nggih, diaturi. Mantu iki mantu. Iya, mantu. Mantu ki tegese apa? Sing dieman-eman metu. Ora. Lah apa? Man ki ya manuk. Lho, iki to ki, kicau to ki. Man ki manuk, tu ki ya terusno dhewe. Apa? Angel. Tu- Aku gak nek saro-saro. Tutupe manuk. Oh iya. Ha, lucu. Ayo, Ya. lek di Telek. Lah aku bingung nek arep nyauri ya. Sinambi Bapak para Ibu, kadang Geraha sinoman. Wididaharan. Nggih. Diatur ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Iramane di blendrong ya Cak Mol. Neng kene wae. Permintaan Pak Sadimin. Neng kene wae rasane kono. Monggo derek beksa Pak. Jumeneng Pak. Nangis sajroning atiku
menika dipun kersakaken pasugatan ingkang sampun sumadya. Pak Tarubi iki mantu ya tenanan. Lah iya. Iki teratake ling usung saka ngisor kono. Jan ekstrim sound system ping langsir ping 3. Iki sound sistemnya saka ngendi Cak Mo? Saking dene. Tenanan iki dipromosike saka Ora ngendi? rasa dipromosike ning kene do reti. WE dhewe WE saking dhewe. Banyudono. Apa to jenenge WE dhewe? Dadi merasa wong sing jileh ki ngakoni ngono lho. Ngono, ya Ngakoni. ya ya ya. Dadi WE dhewe. kowe nek nyewa aku ya merasa memilikimu ngono. ngono, Memiliki. ya, ya. Kok Tarubi nyewa aku ya merasa memiliki sone dadi ngono. hati-hati. Ya berarti nek misale ora dibalekke ya ora apa-apa ya wis Ora gede dhewe. apa-apa, sepenting gak rembukane. Ngoten nggih Pak Kadus. Nggih ya rawuh sugeng rawuh ugi ngaturaken Pak Nyamin. Nggih. Pak sinten? Juragang Sawer Oh, Pak Nogosaren. Nyamin. Pak Nyamin, halo. Pak Yamin. Wah, iki kok nyanyi iki, bar iki kok nyanyi Pak Nyamin. Oke katuran nggih Pak. Yes. Pokoknya Ya. anggar ketunggon Pak Nyamin ya toh karo Ya. Pak Sadimin. Iki wis mentek lho iki Cak Mo lagune lho ya. Ya. Heeh. Engko gentenan kancane kok. Tak kesek lho. Ya. Ojo lali pawai. Matur suwun Mbak Lida. Kon Pak Sadimin, sampun telas niki lagune Pak Apa-apa ki Sadimin. ya perlune Lah Pak iya. Sadimin disalimi Oh sik. iya ya tak salim. Mau sik. kan salim pertama. Lagune sampun telas lho Pak Sadimin. Pak Sadimin. Salim riyen. Salim, salim terus. Nah, ngono ki sik aku tak nek kene sik. Iya. Mbok Jane iki sikilku ki nek nganu cedak Pak Sadimin ki ora gelem minggir lho Cak Mo. dredeg. Ndredeg ngono ki lho. Wis aku ki Tanganku barang rada gringingen apa nampa apa ya Cak Mo. lho, apa-apa ki nek wong langlung niate Matur sembah sedekah. nuwun, mugi-mugi rezekinipun Pak Sadimin keluarga tambah berkah barokah, Amin. pinaringan panjang yuswa. Pak Sadimin ngenehi duit sampean ki ora niat nyawer. Lah apa? Sedekah. Jih, Mergone ya wong kuwi lho. sedekah ki rezekine akeh. Jih, nyambung tali tresno ki lho Cak Mul. Didongake wis Pak Sadimin rezekine Sampun, akeh. Lah sampun. monggo ingkang badhe dipun dongaaken monggo mangsa sedekah. Saikhlase mawon. Wah, sis men. Sadurunge engko Risma kon rene to. Nah, Alhamdulillah amin, Mbak. Iki ngene Nduk Linda, Pripun nggih, majeng-majeng mawon. aku arep duwe pamundutan lagu. Oh, jih menapa Ning lagu? sadurunge melu ndedonga Nggih. karo Mas Nganten, Mbak Nganten. Nggih. Muga-muga dadi keluarga sing sakinah, Amin. mawaddah, warahmah. Amin. Kei iman langgeng nganti kaken-kaken ninen-ninen. Nunijih Kang Mas. Iki ngene, Jenengan dongake malah kados ketoprakan to Pak Nyamin. sekali iki aku beda. Oh, nggih menapa? Nek biasane sing tak sawer wong ayu-ayu, aku dibacuk arit karo bojoku. Lah pripun lho kok malah dibesok arek. Aku ndelok storine Mas Jio mesake. Sedelongkas kuwi kan sura. Dekne nek ndandani lemari aluminium aku ora penak. Anggur aku nyawer Mas Jio. Ah, nggih. Ning sing nyanyi kuwi ya, Nduk. Pak, Sekali iki. nek niki menafkahi double lho, Pak. Ngene, Nduk. Nggih. Nek kowe entuk dit ora wehke Kang Mas. Nek Kang Mas ora ndedit kowe muni-muni. nah, kuwi sing Sekali jenenge iki tak sawer 300 khusus Wong tukang wedok. kendang Oh, iki. iya, Nggih. pinter Pak Nyamin. Dadi njaluk lagu sing disawer sing lanang. Iya. Ku nek sing wedok Mas, niki pripun? mengke arta niki ampun diparingke. Nggih. Kalih diajeng. Nggih. Njing nek sasi Suramawon kersane jenengan tetep Bener ngendikane Mas Nyamin. Yo. Penyanyi iki nek sasi ngene iki. Lokasi 1, lokasi 2. Iki nyanyi sik kok piye? Lagune napa, Pak? ngapunten. Aku iki wis ditunggu karo Sis Abilawa. Iki